Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toto titi tentrem ayem-ayem ngoten nggih. Sinaosa dalu punika Gusti ingkang paring jagat mercapada paring jawab. Muga-muga tansah pinaringan rahmatipun Gusti ngapur paring jagat mercapada. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan daimatan bidawa min mulkika amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dzkuru nikmatallah 'alaikum il kuntum a'daan fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi nikmatihi ikhwana. Oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam diwamud dunya di arba'atin asya'a ilmil ulama bi adlil umara bi syahwatil arniya itu akil fuqara syahadatul kurama masyayikhinal a'izah. Tujuh katur pepunden kita linangkung dateng poro alim, dateng poro ulama, poro masyayikh, poro simbah kiai, poro bapak kiai, so poro ibu nyai, ustad ustadzah, bapak haji, ibu hajah, al-akhos panjenenganipun Kiai Zidni ingkang rinten dalu tansah sumanding sumarak dateng setunggalipun kitab suci kiblating panembahan ingkang tansah kita dhereki. Sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwat dedalem wonten ing lingkungan Bandung setunggalipun dusun utawi wewengkon derek Sumberjo ngoten nggih ingkang rinten dalu tansah ndedonga nyuwun dhateng Gusti ingkang murpaning jagat mercapada muga-muga putra wayah duriyah kita sami khususipun putra wayah wonten ing Bandung Sumberjo Mertoyudan punika Allah nakdiraken dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Ranten kita sadar zaman ingkang sarwa sarwi sampun modern Pak. Kathah piyantun sakniki niku boten mung laring piyantun rina wengi esuk sore niki dolanane mboten sanes mung HP mawon. Mila kita ndedonga nyuwun dhateng Gusti muga-muga putra wayah kita sami dados putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Pangemban pangbatipun praja satriya satriyanipun negari Forkom Bincang Kecamatan Mertoyudan pokok camat ingkang mewakili
dan rame Kapolsek Bapak Babin sedanten linangkung Bopo Kepala Desa Sumberjo Soho Pemdes Desa Sumberjo Bopo Care Bopo Kadus Ketua LLP Tangsah kita hormati panitia penyelenggara pengajian dalam rangka tasyakuran dan peresmian campur sari kita samudra setunggalipun musik ingkang sampun kondang kaloko awit zaman rumiyin dumugi saiki niki alhamdulillah dipun uri-uri malih campur sari ingkang mijil saking Bandung niki wae. Muga-muga anggenipun ngawontenaken tasyakuran niki Allah tansah paring rahmat lan ridho hingga kesenian campur sari nggih wonten Waranggono. Ngoten nggih. Niki Waranggonone nggih wonten sekawan ekor. Sae ya wis biji. Waranggonone ana sekawan biji. Muga-muga saged dadosaken wasilah anggen sak mangke mbok menawi kanca-kanca sedulur-sedulur wonten ing lingkungan Bandung Sumberjo Mertoyudan pada umumnya ngawontenaken hajatan, dete mantenan, dete hitanan, gitu betul? Pengajian saged berhubungan kalian khususipun tim-tim yang berhubungan dengan kita samudra. Ngoten nggih? Ora adoh-adoh mriki wis ana campur sari insyaallah nggih mboten mengecewakan. Tur nek khususe lingkungan Mertoyudan niku kula wau pikantuk info jare gratis. Gratis ling ngundang lebare bayar. Alhamdulillah kanca-kanca niki muga-muga saged nglestantunaken budaya-budayanipun piantun-piantun tanah Jawi. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah wa syukrulillah kita dalu niki kok kula niki mboten kanyono-nyono ugi kepanggih dhateng para pepunden, para alim ulama saha para masyayikh kalian kanca-kanca ugi kita samudra kanthi niat sesarengan boten wonten sanes kita niki wong Jawa nggih mboten. Dadi wong Jawa niku sing paling apik aja ninggalke jawane, ndak keweleh marang bumi pertiwine. Iki mangke-mangke wong Jawa ki aja ninggalke jawane, ndak keweleh marang bumi pertiwine. Wong saknyatane awak dhewe urip teng Mertoyudan, teng Magelang Mertoyudan, Sumberjo Medun wonten ing Bandung, lingkungan Bandung. Ngono kok kadang-kadang dhewe lali karo jawane. Lah niki ingkang kados ngaten punika jane mboten sae. Contoh sing paling sederhana niki riyen Pak, niki riyen. Sing paling sederhana. Piantun sakniki dalam konteks rumah tangga. Niki lak nek omong-omongan antarane bojo kakung, bojo setri niku sakniki model bahasa Indonesia. Nggih sae, Pak. Wong cara bahasane hubbul waton niku minal iman. Cinta tanah air itu sebagian daripada iman. Ning teng mriki niki jane wonten sing dudu dipapakake. Arep omong-omongan bahasa Indonesia monggo.
ning sekinten kalih kanca karo sedulur. Ngoten. Nek upama toh karo garwa ki mbok ya upama kepepet ora iso ya ajar nganggo bahasa Jawa sing supaya anak niki mengko saged unggah-ungguh. Nggih napa mboten? Sakniki nek gelem do jujur, Pak. Lare-lare sakniki niku nek kon basa karo wong tuwa miturut jenengan angel apa mboten? Angel, Bu. Angel. Sebab kathah piyantun sakniki sing nek ngendikan antarane garwa kakung garwa putri niku pakai bahasa Indonesia, sementara bahasane Jawa ya paseh wong asli wong Mertoyudan kok. Nggih mboten? Lah teng mriki niki lho. Mula lare-lare sakniki niku nek kon nggih mboten monggo niki pun angel. Lah nek ana bocah cilik kok kon basa karo wong tuwa angel. Apa njuk awak dhewe niku kudu nyalahke sekolahan. Nggih kliru wong sekolahan niku le mulang nggih pun werna-werna. Apa meneh awak dhewe kudu nyalahke TPQ nggih tambah kliru. Wong TPQ niku kewajibane mulang alif fathah A, alif kasroh I, alif domah O, dadine A I U. Aku iki wong dudu unta ngoten lho. Lah nek ana bocah cilik ora iso basa karo wong tuwa, sopi sinten sing salah? Nggih mboten sado-ado. Cara wong lanang nggih dipresani mawon, babone kaya ngapa. Iki permasalahan perbabonan. Ora hehe Bu. Mula nek saged nalika ngendikan karo garwa ki mbok ya do basa. Nggih Bu nggih. Awake wedan monggo Mas unjukane. Menawi badhe dahar sampun kula siapake. Wis ngoten niku insyaallah mengke putra-putra jenengan niku nderek. Langsung sekaligus kronten napa? Al ummi madrasatul walad. Mbok niku minangka sekolahane anak. Lah saniki akeh sekolahan sing do rusak. Bodho lho. Nggih temenan niku. Ayo to. Akeh wong wadon gelem basa wae nek karo wong lanang liya karo bojone dhewe babar pisan. Nggih napa mboten? Nek didelok nang panggung ngeten iki ya wah. Inji lagunipun napa? Laras Madia. Napa seripat-seripit alah belek. Niku lak nek nang panggung. Saknyatane nang omah takone sing lanang kok dandan ayo men nanti dikepo. Metu butone. Lha yo kita wong Jawa aja ninggalke Jawane ndak keweleh marang bumi pertiwine. Mula monggo niki tasakuran nek cara dijikokke lagu sing cocok tasakuran kuwi pangkur. Pangkur kuwi pange wong sing syukur ngono lho Mas. Dadi mula jenengane pangkur kuwi maknane pange wong sing syukur. Nek mboten klintu surasa pangkur niku ngeten iki. Ngerti sipate pangeran. Suarane ya rada lumayan. Terane tak ngeser-ngeser. Kang wis nyipta kumelaring bumi langit. Angger ana sulinge iki rasa-rasa kelingan biyen ke angon kebu. Saiki sing angon kebu wis dadi lapangan. Buka Surya Megalan mendung Isan-isaning
jagat kang supaya manungsa gelema syukur. Semoga-moga do gelem syukur. Allahumma yo iya urip ki paling penting kira alhamdulillah. Ngono kok le angel. Nggih napa mboten? Bumi langit diciptake kanggo kita kabeh, kanggo awake dhewe. Ora semang-mamang nek bermasalah dahar ngunjuk Gusti tanggung jawab. Insyaallah nek mau ngunjuk prokur orane asam. Nggih napa mboten? Menungso le do mumet niku asline do durusi hawa nafsu, durusi kepinginan ati. Nggih napa mboten? Ajal nek urip niku teko disyukuri lah penak. Mula urarane wong Jawa niki nuwun sewu dan ora ana sing ora kepenak ndan. Wis to, wong Jawa niku ura-urane kabeh sae. Ngoten. Aja cok mlanjak perkara sing dhuwur. Nek sekira ora gaduk ndak gejlungup. Lah niku ndan. Ngukur klambi kuwi nganggo awakmu dhewe. Aja ngukur klambi kok nganggo awake wong liya. Niku salukane wong Jawa niku walah ngilmu mun sumunduling langit. Temenan kok kaya awak dhewe niku maknane lho. Upama penghasilan sesasi niku paling karo tengah napa sak yuta ngoten to Dan. Lah kok kepengin tumbas kendaraan mobil ya mumet. Wong sak yuta iki ku gawe werna-werna. Mbaya tuku wae pit motor raketang kepiye insyaallah saged. Nggih napa mboten? Tuku kok kepengin mobil ge mongko sing merke apik Alphard. Lah ya uli mung Alphard tekakno. Ora ayu. Wong ke do disyukuri. Ora ngawur ya. Uga Surya Megalan mendung isen-isening jagat kang supaya manungsa gelema syukur. Ketungkul buru kadunyan menungso do ketungkul loro donya nyambut gawe ngasih lali ngibadahe. Wonten mboten? Mikir donya ngasih lali akhirate. Wonten mboten? Oh, wonge ya teko. Teko kok moto-moto kuwi. Mangkel iki. Ketunggul buru kadunya sak temado lali mati menungso do lali marang pati. Lho wong Jawa ngilingke urip kuwi kudu urip. Wong urip kuwi kudu urip. Artine urip kuwi kudu bermanfaat karo sepadha-padha. Khairun nas anfa'uhum linnas. Apik-apike menungso sing bisa manfaat karo sepadha-padha manungsa. Yo Mas, gawe lagon eling pangeran. Dados sakersane lagu sing kepriye sing pokok lagu eling nang Gusti ya. Dados kalian kanca-kanca campur sari kita samudra. Iki penyanyi ini aja do merem, do melek. Mendolong. Yo, ayo eling. Hatiku nyoto ambong sampiran, kondo ikut titipan. Iku kadoa pungkasane yen mati mancing kuburan. Ayo
masyarakat lingkungan Bandung Sumberjo Mertoyudan ya wis katitik ya uga wis dipun aturi surat kekancingan kanca-kanca campur sari kita samudra muga-muga dadosaken regening ana ing lingkungan sampai naringan Gusti kapurke jagat amin. Ning maknane ageng, Pak. Dadi lagu-lagu Jawa niku kan setitik ning maknane gedhe. Ayo uripe do eling ing pangeran. Sanyatane pangkat derajat ya mung sampiran. Nggih napa mboten? Sampiran kabeh kok. Saiki dadi bupati, sok taun pira ya urung mesti dadi bupati. Nggih napa mboten? Ya mung disampiri. Sing saiki jabat camat nginjang nggih leren saestu sing saiki njabat saking Dan Ramil Kapolsek ya sok ya pensiun mung sampiran bondo ya mung titipan nyawa ya mung gaduhan jenenge gaduhan niku ya bakal dijaluk sing gadokake kadang pungkasane urip manungsa niku mung do manjing ing mula wong Jawa niku salokane urip kuwi kudu uruh men bisa manfaat maslahah karo sepadha padane sebab ad-dunya mazra'atul akhirah donya niku minangka sawah tegale akhirat. Nah niki kula kadang-kadang nuwun sewu Mbah Yai nek mbun kadung matur babagan Jawa babagan campur sari kita saniki saged nyawang niki teng nginggil panggung niki musik teng pinggir panggung niki werna-werni lan werna-werna nggih napa mboten wonten gong wonten bunang wonten gambang sarone ora kan ana saron ana kendang ana drum niki mangkrisan niki gambarane wong urip teng alam donya. Teng alam donya ki nggih werna-werna. Wong urip niku nggih werna-werna. Lakune nggih dhewe-dhewe, suarane nggih dhewe-dhewe. Jajal, gonge ditabuh suarane kaya ngapa? Tak krungu. Gonge tabuh kaya ngapa? Nah, iku suara gong. Saron tabuh kaya ngapa suarane? Nah, bunange nek ana tabuh kaya ngapa? Bunang, nah, niku presane, niku dewe-dewe, gambange kados napa? Nah, wis ngono kae lah bangsa ngono kuwi. Mangkel iki saiki bonang modele kaya ngono. Ya ora cetha. Mas Bagus, kendange kaya ngapa suarane jajal. Nah, niku pun benten-benten kabeh. Cara kendang niku Pak Kerto tuku dedek kecemplung brumblang krampul jajal kota niku jajal. Kecemplung brumblang krampul. Niki suarane benten-benten Pak Yai. Ning nalika swara beda-beda niki nek diatur kali kanca-kanca rawitan niki dirungokke nggih sae. Nggih napa mboten? Nek ditabuh gugu karepe dhewe-dhewe nggih mboten sae. Artine napa? Wong urip ki senajan beda-beda kon aja gugu karepe dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Ning wong kadang ngaji nek wis ngantuk teko Bali ora apa-apa ki. Teko lunga karepe dhewe-dhewe kok panjenengan kok. Lah sakarepe aku wong panjenengan ngantuk kok cerewet. Napa? Lah nek kan ngoten iki. Lah wani po ora wani aku ya Pak. Ya sowan. Lah niki mula awake dhewe niku urip nek saged kon kaya niki lho. Nuwun sewu. Musik-musik ingkang sampun dipun adep kita kabeh. Beda-beda ning nalika diatur niki mengke suarane sae. Nggih napa mboten? Aja gugu karepe dhewe-dhewe. Mula asline dan tanah Jawa niku tanah sing tentrem.
Adapun nang Jawa kuwi ora patek tentrem niku mesti ana durnane, ana begawan durna karo ana sengkunine. Nek ususe wong Jawa insyaallah tentrem dan aman wis pokmen 86 wis aman. Ngoten. Ning krana Jawa ki kadang-kadang kesusupan begawan durna karo sengkuni kuwi sing biasane kurang patek tentrem. Kula namung mboten badhe ngajak werna-werna. Badhe ngajak kalih kanca-kanca lingkungan Bandung Sumberjo Mertoyudan, nggo urip ki sing pokok do sing rukun, sing apik kaya gamelan, senajan beda-beda ning nek iso iramane disatokake. Alhamdulillah. Beda memang kudu beda, urip niku kudu beda ta. Wong partai ana PDI, ana P3, ana PKB, ana PAN, niku cara partai politik. Organisasi ya kudu beda. Ana NU, ana Muhammadiyah, bahkan ana LDII. Jare saiki ana meneh timbul Islam Kejawen, ana Dharma Gandul. Malah jare ana gandule Dharma barang. Ya ora apa-apa. Agama ya werna-werna, ana Islam, ana Kristen, ana Buddha, ana Katolik, ana Hindu. Nggih werna-werna, ana kongguan lambemu jeblok. Kongguane panganan kok. Wong sing dipikir mung badogan wae. Mulane nang panggung kok lemu dhewe. Aja mulai kongguan. Oh, ayo sole samono kok ya. Kongguan. Konggu cau. Ana kok ucau nggih mboten nggih werna-werna ning sing penting arep kuwi beda-beda sing penting rukun. Lah masalah ngibadah lakum dinukum wali ya dari kanca-kanca malah udak-udut wae gawe lagu kerukunan. Wah aku wegah nek tinggal udak-udut wae penak men penyanyi ini bareng kok nyanyi mosok ora nyanyi bali bayaran penak malah cerewetan yo gawe lagu gugur gunung Mertoyudan mentambah rukun nang ler kadya jaratu kang wis pinadhune sangsaya dalu sangsaya arah masyarakat lingkungan Bandung Sumberjo. Ayo kanca campur sari Gita Samudra tansah dayek wono lan muga-muga bisa dadekake regeni ana ing masyarakat kiwa tanane duk dalem samono toto tentrem ayo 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 kanca kene gugur
iku kudu didandani. Iki nek ngono kuwi yo mengko nang desa liya ora cocok. Pokoke kancane nyanyi ya kudu nyekel mik, kudu melu mangap-mangap. Ora kena kancane nyanyi kok malah mung dolanan. Apane iki? Kowe jenengane lho iki 50.000 Pak. Iki ora sayip saeko proyo karo janjine Gita Samudra. Ngoten to. Lah kadang malah ono kan kancane nyanyi kan malah mikir deleke lambe ngisor. Dadi ngono kuwi ora apik. Bapak Ibu rahimakumullah, pun urip niku muga-muga khairun nas anfa'hum linnas. Dadi nek wong Jawa ngendika ora dhuwur-dhuwur, ayo hablum minan nas, hubungane karo sepadha-padha menungso digawe apik sing sak apik-apike. Lah ngoten to nggih. Temenan iki arep ibadah bathuk kasek bejut ngasih ireng-ireng kaya dicucuki ning nek karo sedulur wae ora akur alah ra kanggo gawe arep mbentaun koja kaji menwulan yo ngumrah ning bandane akeh kok setile setengah modar yo tetep kaji muhyiddin. Mulane muga-muga Bandung sing wis rukun kaya ngene tambah ana kerukunane. Lah ngoten to nggih. Cocok. Iki muga-muga estu lho. Kadang awak dhewe urip teng alam donya niku sakniki modele masyaallah. Sakniki kathah lho tiyang iri karo sugih tangga. Wonten napa mboten? Ana meneh wong sing drengki karo mulyane sedulur, wonten mboten? Ana wonge ya teko. Nang isor apa nang panggung? Ah. Ojo nang panggung. Laang. Nek nang panggung yo dijago nang isor apa nang kursi? Kok penak temen lho. Ayo lah kanca-kanca krawitang kuwi. Ayo penak men. Ha iya kadang manyen sok ngono kuwi. Mula kula cok matur urip niku ngenggoni dhewe-dhewe. Gong yo dadi gong, saron yo dadi saron, bonang dadi bonang, gambang dadi gambang, kendang dadi kendang, suling yo dadi suling. Ning ditata urip ki sing apik supaya bisa sakirama. Alhamdulillah. Kranten gong kon dadi kendang yo ora iso, kendang kon dadi gong yo ora iso, saron kon dadi bonang yo ora iso, bonang dadi saron yo ora ketemu. Lah ngoten to niku. Apa meneh suling kuwi nek disebul kaya ngene kaya ngono beda karo nek disebul kok bangsa penyanyi beda meneh. Nek penyanyi langsung puit ngoten iki. Mulane lah, wah awake ditata-tata. Ayo sing utama niki hablum minan nas. Lah sasampunipun awak dhewe saged hablum minan nas nek mawon Pak Budi hablum minallah. Hubungane karo Gusti Allah ampun dipun lalekake. Leh. Urip niki ora urip terus. Bakale nggih seda. Leres mboten? Lah temen kan orang ada takon penggemar Pak Saiful kasih Cimanton. Iki lak penggemar setia. Pen berat. Ayo kaya kowe asline iki adine kowe. Jane adine kowe. Alah. Dobre kowe. Ayo keplok-keplok. Ayo. Ya urip dalam dunya lak ngoten. Mula alhamdulillah niki kok kanca-kanca Gita Samudra ngeliki awake dhewe Pak Asrim niku. Dadi muga-muga kula bali malih monggo anane campur sari niki dipun sengkuyung Pak Estu. Wis pokoke nek mantenan dipangan ora semang rono-rono adoh-adoh cukup ana Gita Samudra. Lah ngoten nggih. Yuk pengajian sapa kiyaine? Upama ayo saya kira-kira ya darah bodok ngono. Alah ambuh cerewet. Nah niki lah ngoten mula sing nomor kalih monggo awak dhewe tetep eling karo pengirane. Lah carane eling dhateng pengiran pripun? Lah dhewe Gusti Allah. Awak dhewe duwe Gusti Allah. Ya anggere aja adoh-adoh marang Gusti Allah
aja ado-ado marang pangeran. Jarane salat gangsal wedal dipun lampahi. Lah ngoten to niku. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya sholat bagi orang mukmin sebuah catatan yang wajib harus kita laksanakan di dalam waktu yang sudah ditentukan. Ngoten Pak. Kula niki kula tak ngelingi liwat kanca-kanca kita samudra dalu niki wong pancen acarane ulang tahun utawa syukuran, ulang tahun syukuran kita samudra, lagu senantiasa campur sari. Ngoten nggih. Longko lho kiai sing iso nyampur sari ngene karo kiai sing gleleng ora. Ya pakai nang Magelang ya ora patek ono. Ya kayak iki ya nek katake lho, kan laris sebenarnya. Yang memajang saben bengi nyawa kon masuk iki masuk. Enggak biasanya malah sing ora masuk penyanyi ini tetep driangi wae. Blebok-blebok. Kulo dodolan HP meneh. Sita HP-HP-ne dol. Mangkel lah wong sing iki. Ya ora sita kabeh dol. Yang memajang hamung karo janon kuning. Ndak nara diterangake, wah ini jebule ada youtuber. Mungkin ora diterangake kono sing ngibul ngaji malah mung nyanyi tok cerewet. Ora seneng doblek, ora gelem ora gelem nyawang, ora seneng delok. Lah ngono ya. Wong pancen iki acarane campur sari kok ora oleh nyanyi. Padune iki sing komen ngono kuwi ora iso nyanyi jane. Tukang YouTube kowe sing komen ora patek doblek menang. Karepe aku ora kiai kok. Aku iki ora kiai mung kiai karo kiyu-kiyu. Mung balane kanca-kanca kita samudra. Ngono. Iki tak terangake nek rada cecok. Dadi wong urip teng alam donya ki saben bengi iso kon nyawang konang. Wong ora main-main kok. Arep nerangi caping gunung niki seprono seprene. Mbok mungkin iki para pepunden sepuh niki ingkang mijil saking kabupaten barang iki nembe mawon prisa niki mangane mungkin. Wah niki kula topo mun dangu lho. Wah. Topo 40 dina 40 bengi bojone bermanat dadi ra ngono. Ora apa-apa. Ayo kelas temenan banyak. Ning saiki wis ketoko. Dadi yen memajeng manungsa urip teng alam donya niku rinawe kenal apa kok sing diaturi konang Pakde. Mboten kok saben bengi nyawang jaran kok ora jaran. Teman-teman dibekal konang niku seta tembung nuwun sewu. Kun ana sira nak wong sing nrimo. Dados lagu caping gunung niku akon awak dhewe iki supaya dadi wong sing nrimo pandume Gusti Allah. Apik. Ya ora arep nrimo pripun pancen jatahe semonten. Wong nek pancen takdire sugih ya suket godhong rewangi, kabeh mlarat suket godhong ya ndrogoti. Ngoten. Urane saben bengi nyawang konang. Yen memajang hamung karo janur kuning. Janur kuning jaat teko apa nurun cahaya. Mula wong urip bakal teko katentreman nalika uripe mau bisa nrimo. Ngoten lho maknane. Lan jaat teko apa nurun cahaya. Wong niku nek wis cahayane pangeran, uripe tentrem, ayem. Napa-napa sarwa-sarwi dipun cukupi, alhamdulillah. Boten kekurangan ya sithik, ngoten lho. Niku maknane. Niku nerane ngaten iki ora
wong sing gleleng jan ra iso temen kembang wae wata enggono anyar dadi nutuk gamelan kaya ke musik. Dadi nang kuping mesek bang bang. Kaya tekan tem iki rasane. Ambo ya dilaras ora bang bang. Nek ya ora apa-apa iki semangat kok jenenge. Semangat. Nek aku ngono kepengin kuwi nendang nyanyi niku malah kembang wae weton gunung. Menawa urip ten pundi papan niku sami mawon. Arep urip nang kota nang desa, angger rukun karo kanca-kanca, rukun karo sedulur, rukun karo tangga, gelem ibadah nyambut gawe, uripe bakal tentrem alhamdulillah. Kula kembang wae weton gunung. Pacita Boyo tepuk tangan go Gita Samudra. Iki jenglengan nyaran iki. Akhirnya no klik klik. Ape iki rombongan remuk-remuk. Ape iki. Ini apa lho iki malah seneng aja. Jadi ada modifikasinya baru. Klik klik. Ane iki lho. Niki senajan kok ngrembug pacitan, Pak. Ning maknane nggih jane sae. Napa sing daturke pacitan iku jeneng. Boten kok. Pacitan sarwi paya ora paya. Ora ketan kok jeneng. Lah niku wonten maknane saloka. Wong uripe kon kaya jeneng. Artine napa? Kon sing raket karo kanca sedulur tangga lante paro. Ngoten, Pak. Mula ora ana jeneng niku bubrak. Nek ana jeneng kuwi bubrak niku nuwun sewu jenengane bubul. Nggih ta mboten? Kula jenenge mesti legi. Ngono? Wong urip kon sing legi praupane, legi pengendikane karo sapa wae sing apik. Mula pacitan sawi jeneng. Jos manane niku. Panas odat panas odan panas odan panas aling-aling awas awas capek kula tongi-tongi Bapak penyanyi ini do guling-guling nang guling-guling. Kudune ngoten niku, mateni yo mak asline kok. Dadi ora mung jago nang kene ora lho ini lho. Jenenge seni kok. Budaya kok ndan. Pomene udan ini kudune nang kono kuwi koyo beasiswa kae. Tungling-tungling nang kono kuwi jane. Ane ora kono kuwi jane dilok 50 tapi ini.
Wong nang kono penak men jago metutuk. Ya ora bayar kan. Ya ribet kaya ngene iki. Ah ya potongi wae wong kudune iki jungklik nang kono kuwi kok. Nah wis ora cocok. Yo terus yo. Panas odan panas aling-aling capek gunung kayak ini jungklik satu nang kono kuwi nadyan wadon sarta lanang inomane banyu ya wis nadyan wadon sarta lanang keterangane kapan-kapan dados caping gunung laras madya kanca-kanca kita samudra blek lembang lerakat yo jalan kang wis pindah gehune sangsaya siang sangsaya aras ana ing masyarakat Bandung Sumberjo perkayutan muga-muga apa tetep amin ayo padha
Tangi sing bumi ketiga dawa bleduk mangampak sasapi gumarang. Mino padha kenengan wae satu jalma kelayu. Tangi sing langit sedina dan kaping 7 lintang dedet-dedet. Kinocak-kocak awak condra dibukut gunung tarung karo gunung. Bumi kacil tangkep-tangkep si deming guru-guru. Sang Hyang Guru Nyandak Tirta Kamandanu katetesaken jumlah guru ning Mercapada. Saknalika ngurmat mula ta mula bengi iki awit sore mau tekan saiki tansah rimisan udan kang tansah leren. Ingkang minangka ngurmat mijile kanca-kanca kita sakudra ingkang mijil ning Mercapada muga-muga ndadosake apa sing dadi kayuganing para masyarakat Mertoyo dan Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Piaringan toto titi tentram ayu-ayu. Sidene gara-gara Sang Hyang Guru Nyandak Tirta Kamandanu jumlah guru ning Mercapada. Saknalika bisa ndadekake katentreman Mercapada. Oh, glagar. Ayo. Urung ditata wayang urung ditata. Yo. Sanalika bisa ndadekake katentremaning guru-guru kang tangosaken jumlah guru ning Mercapada. Oh, glagar. Urung ditata wayange ngesuk kapan-kapan. Ngoten nggih. Ya karangan iki mung sipate dadakan. Moga-moga kula bali malih kanca-kanca campur sari Gibah Samudra tansah dipun tampi kalih para masyarakat. Allahumma amin. Masyarakat kiwa tengene sanalika saged ginakake saged berhubungan kemaslahatane ngaten. Muga-muga kanthi wasilah anggenipun tasakuran kanca-kanca niki cocok karo dawuh pangeran. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Syukur sapa sing akeh syukure iki bakal ditambah nikmate. Ning sapa sing tansah sulaya mongko besok bakal nampa sing siksa. Muga-muga kasyukurane kanca-kanca iki tansah binengku dening Gusti ingkang murbaning jagat sehingga tambah-tambah diparingi kenikmatan. Bapak Ibu rahimakumullah. Dalu niki pun jam 11 langkung iki ingkang terakhir kula namung badhe matur sekedhik bab syukur. Tapi syukur iki pancen ana werna telu kan. Ana syukur bilisan, syukur bil jinan, syukur bil arkan. Kuwi kanca-kanca kita samudra kudu ngerti. Syukur bilisan kuwi syukur sing bangsa pengucapan nalika ana salah suwijining organisasi utawa perkumpulan mbuh niku musik, dangdut, mbuh campur sari, mbuh rebana, kuwi napa-napa lah. Niki kumpulane manungsa kudu nalika ngendikan do sing ati-ati. Ndak dadekke lara penggalihe kanca kang liya. Nggih napa mboten? Nah niki penting niki. Upama ana kanca salah nuthuk ngeleke ya sing apik ora langsung matane iki. Benar. Songo kok dadi 8. Ya ora apa-apa masalah. Nggih napa mboten? Eling pinelingan. Niki penting niki kita aturke. Sebab pengendikan niki bisa ndadekake nggone sesayan, nggone kekancan kuwi arep langgeng sebab pengendikan. Ngoten, wis to ngendika sing apik, ngendika sing nyenengake. Nomor lorone syukron bil jinan bangsa ati. Ya wis diniati nganakake peresmian Sampurasari Dita Samudra ya atine kudu sing seneng karo keseniane, ngono. Karo Campurasarine. Wong grup Campurasari kok malah arep lagune iki bangsa rock and roll wae. Ora ketemu meneh. Nggih napa mboten? Wong niku apa sing dadi sing gek dilakoni apa ya kudu seneng.
Wong niku nek seneng abot dadi enteng, ning nek ora seneng enteng ngodat abot. Nggih mboten? Kok biasane nek eke anyar-anyar ngene lak kudu iki seneng karo anane belajar. Ning kadang-kadang ku anggere slowi yo. Ah saya arep mangkat ini. Niku yo niki wong alasane mbuh arep endi padahal nang omah yo mung kelon karo sing wadon. Ya ana kon belajar ora mangkat alasane mbuh nang ndi ning jane nang omah ki merem karo bojone kae niku. Bil Cina bangsa ati iki kudu disenengke. Lah sing nomor 3 bil arkan. Ayo kita arahkan, ayo kita bawa Tosari ini dalam arkan pengamalan yang baik, pengamalan yang menuju kesainan gitu apa mboten? Saged arep campur sarine larise umpama mengko dadi laris kaya kacang goreng ning tetep aja ninggalke ibadahe. Wektu asar pentas sore jam setengah gangsal yo leren manjing sholat asar kudu asaran wonten niku. Nah niki penting anane tasyakuran telung perkara niki kudu dicepengi bil lisan bil jinan bil arkan. Muga-muga tansah tata titi tentrem ayem ora ngabyo. Mau apik kok sing mlempem kok. Oh iya mau potongan ya. Ya serap ayo. Tata titi tentrem ayo. Nanglekan jalan. Apa kang wis pinanggihuni sang saya dalu sang saya aras. Moga-moga Gusti kang berkening jagat mencoba tansah lare marang kanca-kanca campur saling kita sambut lan masyarakat niki wonten ing Bandung sumber Jawa Toyota pindah-pindah kanten teman kalahaya renalan wektu tansah nyambut gawe dedencengan marang Gusti kang berkening jagat nyambut gawe kang ora ninggal ibadah lan muga-muga kesenian kang bisa ngarahake marang kawula-kawulane boning sifat rereponan rerencenan kabeh masyarakat korek iki wetenge dadekake karukunan kang lumayan sampeyan kok bisa dadekake jembar bias pasewakan aku yo iku otolanane oleh kuku batang sari kanggo nyake masyarakat teman-teman karo muga-muga tansah tinandur sarwa subur ila sarwa tuku oto titik lan lem kaya-kaya. Sing donga utawi ya. Sing donga. Langsung. Hah? Es bu. Oh kula. Walah ki dereke dawuh para pemuda sepuh. Ya kita sithik ono tambahan. Ya biasane ya kita saged. Kok saran-saran kok. Astagfirullah.
minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafi'ni amalan sholihan. Amin ya Allah, amin ya Allah, Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah masyaallah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad min syakiri amin dari Rabbal Alamin ya Rabb. Kama yang tak cara lewat sikawani sudah Rabbana dolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana adhi qulubana dan bermain kaan bawaan Allahumma hadir Allahumma syahidin Allahumma doleng leng kal musdir wa madhi ya Rabb. Dipun ridani panjenengan dipun cukup oleh katakan pinayungan para nabi lan para rasul ya Allah. Dalamnya dalam panjenengan berkursus masyarakat Bandung sumberin syukur berita ya Allah. Dirangkung konco-konco campur sari kita sambut dinaringan rahmat ngerito panjenengan terusakan kesainan wonten alam dunya niku sae dengan hayatipun masalah dunya lan akhiratipun kanggo junjungan dunya lan akhiratipun ya Allah. Wong bareng ora masalah dunya dan akhirat ahli ilmi wa ahli khair wa ibadah wa rizki wa bacal masih dan doa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad ya ayyuhal Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Nasyukrullahi wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keturunan aku yang panu tugakan muka dengan patah dan dari pun